sowo buli. Wah, iki tukang sowo iki arek iki ngono. Terus nang jero dikedulenan macem-macem gak ono sing dicekel. Malah mengincang-inceng ning jaba. Ya dadine tukang-tukang syuting ngono iki. Incang-inceng. Lho, dolenan macem-macem sing digidulenan kok lenggis. Gawat maling iki. Engko arek mulai diulang ngaji, diperintah salat lek wis umur pirang tahun? Lho, anak diperintah salat lek umur pirang tahun? 7. Muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'i sinin. Perintah anak-anakmu untuk mengerjakan salat ketika sudah berumur 7 tahun. Ukurannya menungso pitu ini perjalanan hidup manusia. Sampeyan duwe anak umur 7 tahun, wajib merintah sholat sampeyan. Bukan hanya merintahi, ngulangi, nyontoni. Jadi wajib mengajar, mendidik, memberikan bimbingan, contoh dan keteladanan. Kami ngongkon tok. Lah nek ngongkon tok ya ketunggale gak kendel ambek anak. Ulangi, wajib ngulangi. Dudu ustad lho sing wajib, dudu kiai lho kewajibane. Wong tuane. Lah berhubung wong tuane rumangsa gak sanggup, rumangsa gak iso, wong tua model ngono-ngono iku. Akhire dipasrahno nang guru TPQ, dipasrahno nang Mbah Yai, ngono lho. Asline ya kewajibane wong tua. Ngono ambek kiai ora gelem ngajeni. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan ora mek wajib merintah tok, wajib ngulangi. Ngono. Mulane cek mandi, aja mek ngongkon, nyontoni. Kesuksesan dakwah Rasulullah itu metodenya uswatun hasanah, memberikan contoh keteladanan. Ngono lho, Pak. Jadi sampean lek kepengin anake sregep nang masjid, sampean apane krungu? Hayya 'alas shalah. Gak enak ya gak laris lambemu. Sing gare laris yo mergo enak iku kok. Sampean ngono ku wis siap pisan, siap kate berangkat nang masjid. Wis mari adu sarungan, wis kopian gak usah jadah. Wah, anake gampang ngkonane. Bapak nang masjid. Enak nang masjid nak. Oke Bapak, itu nyusul. Iku jenenge nyontoni, ngulangi. Kami ngongkon tok. Wis masjid ya azan yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masjid sampai kerep yo ngono azane. Pret. Ayo meneh subuh rungokno. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kadang enggak wis azan tuh ke masjid, wis azan model kene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapakne gak berangkat nang masjid. Wah, anak dolenan diwamu. Ayo kon gak krungu azan kupingmu. Gak krungu tak? Apa? Tak sogrok lagi kupingmu ayo. Ayo nang masjid, gak nang masjid tak antem iki kon. Ayo nang masjid. Bapakne nang warung. Anak werone bapake kluyur-kluyur budal nang warung. Anak yo berangkat nang masjid, wedi diantemi karo bapakne. Tapi turut tembong, turut jalan, mesti gremeng. Dekne nang warung. Aku dikon nang masjid, bapak taek ta. Dadi ana bapak ditaek-taekno anak yo salahe dhewe. Lah anak iki yo gak sadar lek dene iki anake taek. Makanya iki gak cuma merintah tok, mulangi, nyontoni. Allahumma sholli ala Muhammad. Umur pirang tahun? Pirang tahun? Ah, termasuk wis wajib kon sekolah. Wajib kon ngaji wis umur 7 tahun. Arek umur 7 tahun kon ngaji sek mbaulete bentakan. Makanya terusane kok kan. Halo. Pokok lek wis
wis umur 7 tahun anakmu kudu wis iso salat. Kudu wis terbiasa latihan salat. Kan ya rata-rata gurung balik lek sakmono iku. Mulane wis dikongkon persiapan sehingga nanti ketika memasuki akil balik dia sudah canggih dan sudah bener salatnya. Aja sampai wis balik urung iso salat. Dadi ini koyo ngono-ngono iku mau. Hei. Dosa sampean. Anak sampean gak salat iki sampean melu nanggung dosane. Lapo? Ya, gak dibiasakan mulai kecil. Pokoknya iki diturut umur 7 tahun wis dibiasakno salat. Insya Allah salat itu akan mendarah mendaging dalam pribadi anak. Sehingga dia kok gak salat mesti uripe rumangsa ana sing kurang. Lah anak iku nek sregep salat mesti akhlake apik. Mergo salat iku tanha anil fahsya'i wal mungkar. Ana arek kok akhlake elek. Telitin salate gak beres. Janji salate beres mesti dadi anak apik. Tak baleni. Arek-arek sing senengane mendem, senengane tawuran, jotos-jotosan barang ngono kae, yakin salate gak beres. Janji salate beres, gak mungkin dene mendem, gak mungkin tawuran. Ayo bantau. Lho misale wis sregep salat kok sik mendem umpamane gak kira ono. Gelekno aku, tak lebone rekor muri. Gak kira ono. Lamun ono salate gak bener. Makane aku ya eneng arek gelem melu grup sholawat, gelem dadi remaja masjid, melu anggota remaja masjid, aku langsung ngarani, yakin arek apik. Iya, pokoknya gelem melu grup sholawat, gelem melu dadi remaja masjid, yakin arek apik. Soalnya aku sampai saiki durung tahu krungu ana tawuran antar grup sholawat. Tawuran antar remaja masjid aku durung tahu krungu. Oh mari sholawatan mulai terus bentongi omahe wong gawe watu terus nganti kocoke pecah kabeh, aku durung tahu krungu aku. Iki mari undangan sholawat ning kene mulih terus engko omahe wong sambi kerep no kocoke pecah kabeh disawati watu, durung tahu krungu aku. Oh mari ngene. Ya. Wong aku teko kene yo nggawa polisi kok gampang. Tersangkane wis ana berarti. Halo. Mesti dadi wong apik. Apa anakmu dibiasakan sholat mulai umur 7 tahun wis sampean biasakan sholat. Sehingga perintah Kanjeng Nabi ngono, lek anakmu umur 7 tahun ulang ngono sholat. Biasakan untuk sholat sehingga ketika memasuki usia balik dia sudah terbiasa dengan sholat. Sholat sudah menjadi darah dagingnya, menjadi kehidupannya. Mesti anakmu akhlaknya apik. Wis gak kena dibantai. Lah itu wis mulai ngaji umur 7 tahun, mulai sekolah. Perjalanan berikutnya, duh gak cukup ini. Manusia, perjalanan berikutnya menungso ki yo pitu. Ayo tak terusno. Pitu tambah pitu piro? 14. Arek lek umur 14 tahun. Anak lek urung ngono to? Anakmu nek umur 14 tahun kudu wis lulus SD, lulus MI. Oke, anak umur 14 tahun harus sudah lulus sekolah dasar. Mbok SD, mbok MI kudu wis lulus. Anakmu umur 14 tahun kok durung lulus MI, durung lulus SD, berarti gobloke pol-polan. Loh iya, 14 tahun itu anak sudah lulus pendidikan dasar. Halo. Cara ngaji Qur'ane wis khatam. Kan mulai 7 tahun wis belajar. 14 tahun anaknya orang Islam harus sudah lancar membaca Al-Quran. Bukan hanya bisa membaca Al-Quran, tapi juga biasa membaca Al-Quran. Saya ulang, bukan hanya bisa baca Al-Quran, tapi sudah terbiasa baca Al-Quran. Nek wis umur 14 tahun nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dekne wis iso ngaji wisan. Ngaji-ngaji sing tingkat dasar wis iso. Cara ditakoni rukune salat apa wae wis iso. Syarat wajibe poso apa wae wis iso. Umur 14 tahun niku anake wong tekong mesti iso.
Pasti, pasti. Pinter bujuki. Ayo saiki tak terusno wis. Iku umur pira mau? 14. 14 tambah pitu selikur. Selikur ya anakmu kudu wis dadi sarjana. Nek sekolah kudu wis dadi sarjana. Nek mondok kudu wis alim, kudu wis iso maca kitab kuning. Wis menguasai nahwu, sorof, usul fikih, qawaid. Artinya gini, rungane to, artinya ngene. Usia 14 sampai 21 tahun itu usia belajar, usia pendidikan, usia-usia yang sangat menentukan pembentukan karakter anak. Itu disebut usia pubertas, usia pertumbuhan dan perkembangan anak di usia 14 sampai 21 tahun itu paling menentukan bagi anak sampean. Karena usia 14 sampai 21 tahun itu pada jiwa anak terjadi perang antara dua karakter, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Anakmu jadi fujur, lacut, nakal, atau anakmu jadi takwa, jadi baik, itu ditentukan umur 14 sampai 21 tahun. Itu namanya usia pubertas. Ibu jenengan gak ada anak 4 tahun, 5 tahun umure kok anakmu apal juz amma, apal yasin, waqiah, tabarok, ojo kesusu. Alhamdulillah anakku soleh. Masih 5 tahun sudah hafal juz amma, udah hafal tabarok, udah hafal waqiah, hafal ar-rahman, hafal yasin. Belum bisa disebut soleh. Soalnya anak nek cilik iku fitrah, belum bisa dijadikan ukuran. Anak sopo nek cilik nyenengno. Ana wong gendong bayi, gendong cah cilik, gendong arek cilik, wah anake sapa kabeh wong seneng. Soalnya apa? Dia masih bersih, gak punya dosa. Dikatakan solih atau tidak itu di usia pubertas 14 sampai 21 tahun. Banyak Bu, arek itu ketika masih TK ketoke ngajine pinter apalagi. Gara-gara salah pergaulan, gara-gara tidak dimasukkan ke lembaga pendidikan yang pas dan berkualitas. Akhirnya yasine hilang, waqiah hilang, juz amma hilang, ngajine hilang. Keliru pergaulan, umur antara 14 sampai 21 tahun. Akhirnya anakmu dadi sekolahno SMP iki nakale gak karuan, padahal TK iku api areke nurut. Iku apal-apalane canggih, bareng SMP dibulang gurune wedok iki parani roke disingkapi ya. Iki umur 14 sampai 21 tahun, usia yang sangat menentukan. Artinya orang tua harus betul-betul waspada dan antisipasi. Bekali dengan ilmu, iman, dan akhlak. Ojo kesusu dikongkon kerja. Kadang wong tua keliru, anak umur 14 sampai 17 tahun dilatih kerja supaya terbiasa kerja, nanti biar hebat, karepe enak uripe. Ngapunten nggih. Arek umur 14 sampai 21 tahun yang harusnya itu usia belajar, gak dibekali ilmu sing cukup, kesusu diulangi kerja. Sogeh gorong karuan, goblok mesti. Hoi. Paham mboten? Tak terusne sik. Selawatan wis mari ket mau katok arek-arek kok. Iki 14 tekan pira mau selikur nggih? Selikur nggih? Itu usia-usia yang sangat menentukan, disebut usia pubertas. Bapak Ibu hati-hati, punya anak yang umur 14 sampai 21 tahun itu sangat menentukan pembentukan karakternya, dia jadi baik atau buruk. Selikur tambah pitu, lho gak disaut. Selikur tambah pitu 28. Iki nek kuliah kudune wis S2, nek ngaji wis tambah alim. Lek gak kuliah gak ngaji kudu wis rabi. Apa mana arek wedok umur 28 tahun kok gorong rabi? Bawu. Payon-payonane angel. Nek wis 28 ke atas. Wis ngalot iki lapane. Arek lanang umur 28 tahun gak kecuali lek sik menempuh pendidikan lho ya. Umur 28 tahun wis gak mondok, gak kuliah, wis gak berada di jalur pendidikan. 28 tahun gorong rabi. Oh iku contone iku.
keluyuran mesti tukang nggih rusuh. Dikai alat gawean masa mesti nguyah-nguyuh tok. Panas. 28. Oi. Oi. 28. Wes saiki terus 28 tambah 7. Nah, sampean gak iso hitung-hitung makane dibujuki wong. 28 tambah 7 35 harus sudah punya pekerjaan. Harus sudah punya aktivitas. Wong iku lek umur 35 tahun kudu wis duwe aktivitas, punya kesibukan, punya pekerjaan. Mbok nek arek enom ya misale melu apa di gone Karang Taruna, ikut aktivitas di gone desa, ikut remaja masjid, pokoke yo belajar tani, belajar dagang, belajar wirausaha, belajar apa, harus umur 35 tahun durung duwe pekerjaan sampai tuwek kangelan golek penggawean. Gak ono kantor menerima karyawan usia di atas 40 tahun gak ono. Makanya lek wis umur 35 tahun harus sudah punya kesibukan, punya kegiatan, punya pekerjaan, kudu duwe penggawean. Itenano omonganku. Kok do nyawang arek iki sih. Oi. Umur 35 tahun durung duwe penggawean, sampai tuwek kangelan garek penggawean. Itenano omonganku. Kangelan wisane. Kudu wis duwe, mbah nukang, mbah melu mulang, mbok pokoke kudu duwe aktivitas 35 tahun. Wis pokoke kudu duwe kesibukan, kudu duwe penggawean. Umur 35 tahun gak duwe penggawean, senengane mesti gawe-gawe. Mesti. Cek gak suwe-suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Woi. Woi. Iya. Rungokno to. Leh, umur 35 tahun iku wis duwe penggawean, kudu wis bangun omah. Umur 35 tahun kok omah sik ngontrak sampai tuwek dadi kontraktor abadi. Lho tenanan iki omongan kuwi. 35 tambah 7 42. Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi, diangkat dadi rasul umur 40 tahun. Diperintah berjuang umur 42 tahun. Wong nek wis umur 42 tahun kudu siap berjuang. Mbok lewat masjid, mbok musola, mbok madrasah, mbok lewat desa. Artine misale dijak rapat kate nggih pengajian teko. Dijak partisipasi melu. Umur 42 tahun desa kate gawe pengajian diundang kok gak teko, malah ngrusui sampai tuwek gak kira iso dadi wong apik. Lu temen nih, umur 42 tahun dijak rapat nonggone masjid, dijak rapat ning musala, rapat ning madrasah, dijak rapat ning desa, gak tau melu. Wis tok titenono, gak kira iso dadi wong apik. Umur 42 tahun gak gelem berjuang, wis gak gelem ngrintis perjuangan. Wis tok gak kira iso dadi wong apik. Titenono omonganku. Waya kerja bakti yo gak melu. Bayar. Ya bayar nek bayar kan saya melu jenenge. Ono masjid ono apa gak melu partisipasi. Wis angel. Kon dadi wong apik angel. 42 tambah 7 49 iki wong wis kena diwaca. Husnul khotimah apa suul khotimah. Umur 49 selegep salat jamaah ning masjid. Ono pengajian teko ae. Insyaallah husnul khotimah. Umur 49 tahun ono dangdutan kok sik nyawer. Ana tayub tanda kok sik kalungan sampur sik ndadut beso. Umur 49 tahun sik alamat suul khotimah. Kon dadi wong apik angel. Wis pokoke nek umur 49 tahun nang tobat. Wong duwit lu wong. Lu temenan nih. Wonge bojomu. Ket mau kate tak omongno sungkan dirimu. Halo. Wong umur 49 iki Bapak, wis ketara iki bakale husnul khotimah apa suul khotimah.
Ya umur 49 kok malah malah sregep jamaah, malah akeh zikire, malah seneng nang kebagusan. Iki alamat wong husnul khotimah. 49 tambah pitu? Hah? 50? 56. Iki mboten 56 niki persiapan golek sangu saakeh-akehe. Persiapan golek sangu saakeh-akehe. Biasane wis dikai alamat karo Gusti Allah. Sudah tidak mulai membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunia. Wis mulai sudah sembarang kalire. 56 tambah itu swidak telu Kanjeng Nabi sedo. Kapundhut ukurane umat Kanjeng Nabi. Swidak telu tahun. Mulane saiki sing umure wis swidak loro tahun punjul 11 wulan. Kari piro? Saulan nek mung ngitung ya apa wis kepotong suwengi saiki ayo. Ayo. Ini wis kliwat jam 12. Dadi ini apa karepe? Wong ngajine urusane tingkepan kok. Lah harapane nopo? Ya supaya anake apik. Kabeh wong tuwa niku kepengin anake apik. Nek bahasa agama sholih, nek lanang sholihah, lek wedok. Wis sak elek-eleke wong ya kepengin anake apik. Kok nggih napa nggih? Lah modale niku wau siji dikai ilmu sing cukup. Loro, imane kudu mantep. Telu, kek ana contoh sing apik, aja lali didongakno. Pun muga-muga sing kula aturaken wonten manfaate. Lho. Kok kurang? Nek omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe. Yo meneh-maneh. Meneh-maneh. Matur suwun panjenengan ikhlas ngerantos acara sampai rampung, muga-muga dados manfaat maslahah barokah umume kangge sedaya ingkang derek rawuh ten mriki lan khususe kangge keluarga besar saking Bapak Haryanto sekalian Ibu Nur Alfiah dan yang berbahagia Mbak Intan Mujiati bersama suami tercinta Mas Ferli Firdaus. Mudah-mudahan bayi yang dikandung diberikan kesehatan, diberikan kecerdasan, kesempurnaan, sehingga kelak menjadi putra yang solih atau putri yang solihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana. ولا تسلط وقتنا زعيم إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم احفظ ما في بدن مع محمد صلى الله عليه وسلم وأنبته نباتا حسنا يا الله. أنبته نباتا حسنا يا الله. أنبته نباتا حسنا واجعله بارا لوالديه وسلم ربنا هب لنا من ازواجنا ذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Alhamdulillahirabbil alamin. Yen ngapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
para rawuh perbelingga ingkang tansah hormatan dedenggi makaten kalwa umah itu hasanah ingkang sampun dipun sampaikan dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Anwar Zahid. Mugi-mugi penampakan sampun dipun sampaikan kala wau kang tansah ndadosaken ilmu ingkang manfaat amalan ingkang sae. Amin amin ya rabbal alamin. Kaula mriki sebagai pranata acara mbok bilih angin kaula matur kathah kehilafanipun kawula nyuwun agungipun pangarsami sak kathah-kathahipun. Akhirul salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad wa maulana sayyidina Muhammad